bihi wa bi ulumihi wa bi asrarihi fi darini amin ya rabbal alamin. Bismillahirrahmanirrahim. Wala tumazziq an-nasa bilisanika fatumazziqaka kilabun nari yaumal qiyamati finnar. Wala tumazziq lan ojo nyuwek sapa sira. Wala tumazziq lan ojo nyuwek sapa sira an-nasa ing menungso bilisanika kelawan lisan sira. Jangan kau robek manusia dengan lisanmu. Maksudnya nopo nyuwek menungso karo lisan. Maksudnya nggih ngumbar olone. Kalau ada istilah bedah buku, lagi istilah bedah manusia. Cara bocah saiki mereview. Tapi sing direview kekurangan-kekurangan orang lain, kelemahan-kelemahan orang lain. Boten penting, Mas. Sangat tidak penting sekali kita itu membahas kekurangan kelemahan orang lain. Kenapa saya bilang tidak penting? Karena sudah ada petugasnya, Raqib Atid. Jadi sampean kati melok-melok membongkar eleke wong liya iku duduk wilayahe. Malah blunder kok malahan. Bon, tidak usah sing biasa senengane bahas wong liya mulai saiki dilereni. Diangen-angen bahwa itu bukan hal yang penting. Sing penting justru bedah awake dhewe niku sing penting. Dan itu susah. Umume wong niku biasane ndelok awake niku kok sempurna. Kaya-kaya gak tau nglakoni salah. Ndelok wong liya kaya-kaya cacate ketok kabeh. Umume wong ngoten. Nggih, makane lek wis tau ngaji, belajar masalah latihan. Ngempet lisan, ngempet cangkeme niku supaya ojo gampang-gampang ngomong cacate wong liya. Pun cukup kita merenung, kita cari kekurangan diri kita masing-masing. Koyok dene kula ingin nyontono ning anur iku ning wong tuwek-tuwek. Dadi wonge aja kaya iwak urang. Aja kaya iwak urang. Sampe ngerti iwak urang? Cakung, Pak cakung niku. Pak cakung ku lek liwat sisipan karo iwak gatul, wader ngono niku ngece. Taekmu lho ketok. Kan pancen iwak-iwak sing normal kan wetenge bendul iki sini telek kan. Tapi iwak urang, cakung lupa bahwa kotorannya di mana? Disungguh ning ndas. Dhek lali bahwa kotoran cakung itu disungguh ning ndas. Elek endi? Telek manggon ning ndas sampe telek manggon ning weteng. Mangane ojo koyo cakung. Orang yang lupa diri, ndak tahu, merasa bahwa dirinya tidak punya kelemahan. Kan wetengku kan ono teleke. Padahal teleke nang ndas. Pun iku diling-eling. Fatumazziqaka mongko sebabe nyuwek-nyuwek ing sira apa kilabun nari pira-pira asune neraka yaumal kiamat ing dalem dina kiamat finnari ing dalem jero neraka. Sebab binjing balesane nek awak dhewe senengane ning donya bedah keelekane wong, binjing ning neraka ya bakal disayat-sayat, disobek-sobek kali penghuni neraka. Qala dawuh sapa Allah Ta'ala wan nasyitati nashta lan demi pira-pira barang kang beset ing daging. Nashton kelawan beset temenan. Niki cik dalam rangka dawuh Kanjeng Nabi. Hal tadri apa ta weruh sapa sira Mu'ad? Mau tawi apa iku hunna an-nasyitat. Ya Mu'adzuhi Mu'ad. Kanjeng Nabi dawuh Mu'ad bin Jabal niki. Sampeyan paham ta maksudnya wan nasyitati nashta? Kultu matur ingsun Mu'ad, mau tawi napa iku hiya an-nasyitat bi abi iku den tebus kelawan bapak kula anta utawi panjenengan wa ummi lan ibu kula ya Rasulullah itu Rasulullah. Napa niku Kanjeng Nabi maksude
an-nasyitati nashta. Qala dawuh sapa Kanjeng Nabi, kilabun utawi an-nasyitat iku pira-pira asu finnari ing dalem neraka. Tansyutu kang beset apa kilab Allah ma ing daging minal aumi saking balung saking balung. Siksane niku kaya ngoten. Wong-wong sing senengane mbedah keelekane wong liya niku siksane benjing bakal disuwek-suwek daginge kalih asu-asu ning neraka niku. Kultu matur ingsun Mu'ad bi abi ku den tebus kelawan bapak kula anta utahi panjenengan wa ummi lan ibu kula ya Rasulullah itu Rasulullah. Man utawi sinten iku yati ku mampu sapa man hadhil khisala ing ikilah pira-pira pekerti. Sinten sing mampu nglampahi sing panjenengan dawuhaken niku wau Kanjeng Nabi kaya ngono abote. Wa manan utawi sinten iku yanju bisa selamat sapa man minha saking hadhil khisal. Sinten sing saged selamat dugi penyakit-penyakit ati sing didhawuhi Kanjeng Nabi kala wingi niku. Wis bangsane riya, bangsane riba, bangsane ujub, takabur lan sak piturute. Kala dawuh sapa Kanjeng Nabi, ya Mu'adzu he Mu'adz, innahu sak temene mazkur iku layasirun barang kang gampang. Alaman ing atase wong yassarahu kang gampangake ing man sapa Allah Ta'ala yassarahu kang gampangake ing man sapa Allah Ta'ala alaihi ing atase mazkur. Pon aja kuwatir jare Kanjeng Nabi. Lek Gusti Allah wis paring pitulung, gak ono barang angel. Jadi yang paling penting itu nyuwun teng Allah untuk dihindarkan dari penyakit-penyakit hati. Selain kita juga ikhtiar dalam bentuk mengenali sing wingi-wingi awak dhewe sinau niku lak mengenali artinya definisine riya iku ngene, definisine ujub atau berbangga diri iku ngene, definisine takabur iku ngono. Itu semuanya teori kita mengenali, cara dokter ngono menganalisa penyakitnya. Tapi tetep tombone kudu disuwun ning Gusti Allah. Kudu disuwun ning Gusti Allah bahwa sing saged nyelametno awake dhewe, atine awake dhewe niku Gusti Allah. Bukan kemampuan sampean. Bukan kehebatan sampean memahami, boten. Sing mampu nanti Gusti Allah. Dialah zat yang mengendalikan hati. Kita ndak punya wewenang ke situ. Buat makanya nyuwun pitulung teng Gusti Allah supaya digampangno menghindari penyakit-penyakit hati sing wingi pun dibahas niku. Innama yakfika ing pastine nyukupi ing sira. Min dzalika saking mengkono-mengkono mazkur apa antuhibba yen to demen sapa sira linasi krana menungso. Ma ing barang tuhibbu kang demen sapa sira linafsika krana awak sira. Wa takrahu lan sengit sapa sira lahum krana nas ma ing barang takrahu kang sengit sapa sira ing ma linafsika krana awak sira. Ini satu resep yang harus digarisbawahi niki Kanjeng Nabi. Tapi Kanjeng Nabi sakjane cukup kita berperilaku berprinsip piye carane kita itu senang kepada orang lain sama dengan kita senang kepada diri kita sendiri. Sebaliknya kita juga tidak senang terhadap orang lain sama dengan kita tidak senang terhadap diri kita sendiri. Contohnya sampean gak seneng to dirasani, mongko ya aja seneng ngrasani. Sampean gak seneng disebut elek-eleke sampean ning jaba, mongko sampean ya aja seneng nyebut eleke wong liya ning jaba. Pun ngoten mawon, dadi perputarannya nek kira-kira
sampean ndelok wong liya nglakoni iku gak seneng, maka itu jangan dilakukan. Nek kira-kira sampean ndelok wong liya ku seneng nglakoni iku, ya lakonono. Misal koyo wingi sing wis mari kan nih, zakat, kalau ini wis nyontono. Sebenarnya sah-sah saja sampean zakat mengeluarkan beras dengan jenis apapun, pokok beras. Mbok sing rego 7.000, mbok sing rego 8.000, sah-sah saja. Tapi alangkah baiknya ketika zakat yang dikeluarkan itu sing padha karo sing sampean pangan atau yang levelnya di atas yang kita makan. Karena apa? Wong sampean dhewe mangan beras 7.000-an gak kolu kok. Masa tidak ngomong kan ngono. Artinya begitu. Kanjeng Nabi itu simpel saja nih. Kalau kita itu senang hal-hal yang dilakukan orang lain, ya kita juga senang melakukan itu. Ono misalnya Karang Taruna donasi pakaian mau disumbangkan yang korban Gunung Semeru ya. Ono sing nyumbang kok klambi beda-beda, sarung suwek-suwek kan. Ya sah-sah saja sebenarnya. Artinya cara kecatat sodako pokoknya ikhlas so kecatat aja. Tapi alangkah baiknya ketika yang disumbangkan itu baju-baju yang layak pakai, sarung-sarung yang layak pakai. Mergo nopo andaikan itu diberikan ke sampean terus beda-beda, mbok kaya program ini kira-kira kayak koset kan, kalau geser beda. Ya artinya kita orang lain bukan juga begitu. Wong liya nampani bantuan sampean tuh program beda-beda, kira-kira mek ya apa iki wae ngono. Artinya kita ngukurnya tidak jauh-jauh dari orang lain. Ngukurnya begitu. Insya Allah kalau koyok ngono dawuh Kanjeng Nabi, minimal kita akan bisa selamat lah. Isok selamat. Sampeyan delok wong kemelinti, ro kemelinti ya, ita itu. Petiting. Sampeyan kan gak seneng delok arek pecicilan gak seneng. Maka kita jangan jadi orang yang seperti itu. Ojo dadi wong sing pecicilan, petiting. Gak seneng karena sampean sendiri melihatnya juga ndak suka. Maka orang lain pun ketika kita melihat kita berperilaku seperti itu kira-kira gak seneng. Bon, bisa di copy. Artinya ini prinsip mas, ini prinsip yang disampaikan oleh Kanjeng Nabi langsung. Prinsip nih. Bahkan dalam hadis sahih niku kalimatnya boten ngeten. La yu'minu ahadukum hatta yuhibba li akhihi ma yuhibba li nafsihi. Tidak dianggap imannya sempurna seseorang. Pak ono embel-embel iman nek teng hadis-hadis sahih niku. Tidak dianggap punya iman yang sempurna seseorang hingga dia bisa mencintai kepada orang lain sama dengan dia mencintai untuk dirinya sendiri. Seneng kanggo wong liya, padha karo seneng kanggo awake dhewe. Nek wis iso ngono plek Mas, yo iman kita itu ada potensi untuk menuju sempurna. Lek durung ngoten berarti jangan pede-pede mengatakan iman kita sempurna, masih jauh. Bon. Ya, kabeh niku sarwa belajar. Sekali lagi kabeh niku sarwa belajar. Kula belajar sampean ya ayo latihan bareng-bareng. Tidak ada manusia niku sempurna nih mboten enten. Kesempurnaan manusia niku dibanding dengan makhluk-makhluk yang lain. Jadi kesempurnaannya manusia itu dibandingkan dengan makhluk-makhluk yang lain. Liyane ra duwe akal, kewan-kewan kan gak duwe akal Mas. Onone nafsu karo insting paling ngoten. Malaikat duwe akal tapi gak duwe nafsu. Kita ini yang paling jangkep. Nah, kita ini yang paling jangkep. Sakliyane para nabi, para rasul. Faidan mongkon nalikane kanal amru kama taqaddam. Nek dawuh Kanjeng Nabi. Anta utawi sira ya Mu'adzu he Mu'adz. Iku qad salim ta teman-teman selamat sapa sira. Wis lek iso koyo ngene iki mau, minimal iki ae. Sing seneng karo wong liya padha karo seneng ning kanggo awake dhewe. Maka setidaknya kamu akan bisa selamat. Dawuh Kanjeng Nabi teng Mu'adz kados ngoten niku. Pun titik. Kala dawuh sapa Khalid bin Ma'dan. Khalid bin Ma'dan niki perawinya.
orang yang mendengarkan hadis niki dari Mu'ad niku Khalid bin Ma'dan. Fama ra'aitu mongko ora tau ningali ingsun ahadan ing wong suwiji aksara ingkang luwih akeh apane tilawatan oleh maca lil Qur'ani maring Al-Qur'an al-azim kang agung bin Mu'adzin saking ketimbang saking Mu'adz li hadal hadisi krana ikilah hadis al-azim kang agung. Sebab Mu'adz didhawuhi Kanjeng Nabi koyok ngene iki. Dawuh Khalid bin Ma'dan, aku tidak pernah melihat orang yang membaca Quran lebih banyak dari Mu'adz. Karena saking menghayati ini hadis niki. Sampai-sampai Mu'adz ketika meriwayatkan niki nangis saking wedi nih maksudnya, saking wedi ya awak dhewe kan gak wedi awak dhewe dinasihati ping pira wae kaya gak wedi ya Allah. Fata'ammal mongko angen-angen sapa sira ayyuhar rawi bu ing wong kang demen fil ilmi ing dalam ilmu hadhil khisala ikilah pira-pira pekerti lo. Maka renungkanlah wahai orang-orang yang cinta ilmu, renungkanlah sifat-sifat sing kemarin dibahas niku diangen-angen. Mergo napa wa'lam lan ngerti sapa sira anna a'lamal asbabi ing sak temene luwih agungi pira-pira sebab firusukhi hadhil khabaithi ing dalam tetepe ikilah pira-pira barang kang jember fil qalbi ing dalam ati. Penyebab terbesar penyakit-penyakit niki nemplek nang jero ati iku tolabul ilmi nubrih ilmu. Justru penyebab terbesarnya itu adalah mencari ilmu yang salah sasaran. Li ajlil mubahatin krono arai agreng-agrengan wal munafasatilan edi-edinan. Orang-orang yang mencari ilmu hanya untuk hebat-hebatan tok, sangar-sangaran bagaimana. Cek diceluk wong alim, cek diceluk wong tukang ngaji, mek niku tok. Itulah penyebab terbesar menempelnya sifat-sifat nombo sing elek kalau ini riya, hasud, drengki, nopo ujub, takabur. Gitu kan dewi, artinya ayo dikoreksi awake dhewe. Selama ini kita perkumpulan di sini niki, perkumpulan di majelis niki. Apa yang saya merasakan? Sampeyan metu nang jopo dengan bertambahnya pengetahuan sampeyan tentang keagamaan, baik fikihnya maupun tasawufnya. Metu nang jopo kira-kira tambah kemelinti, napa tambah ningkluk. Saya tidak mau menjustifikasi satu persatu, ndak. Ini kita jadikan bahan untuk renungan, koreksi awake dhewe. Kok dengan dhewe kok ternyata ternyata aku ini kemelinti. Maka berhati-hatilah. Ditoto maneh niati. Kita mencari ilmu niki untuk menghilangkan ketidaktahuan. Sing asale orang ngerti ben ngerti. Mengonten mawon hilangi kebutuhan. Syukur-syukur engko duwe anak bojo ditularno nang anak bojo. Syukur-syukur duwe keluarga, adik sing kena dinasehati nang adik. Bukan untuk bahan sampean sangar-sangaran ngomong. Kemana ngomongin ning warung kopi ya. Neng warung kopi bahas ngaji. Aduh. Betul. Saya sangat tidak menghendaki itu Mas Estu. Betul menghendaki. Warung kopi ngopi ya. Pengen gimana ya warung kopi timbangane bahasnya tadi. Di ilmu ini maksudnya disimpan itu untuk menghayati. Golek pancen dibutuhkan untuk ditularkan, ya kudu ditularne. Tapi bukan untuk supaya awak dhewe ini ketok wong ngerti, wong alim rek wong ngerti. Boten. Bukan itu tujuannya. Sing hati-hati. Fal'ami mongko utawi wong kang bodoh. Fal'ami mongko utawi wong kang bodoh iku bimakzilin ing dalem nggon kang adoh an aksari hadhil khisoli saking akeh-akeh ikilah pira-pira pekerti. Justru
lek ndelok nopo kekhawatiran yang ditimbulkan luwe apik luwe penak wong goblok karuan gak ngerti nih maksudnya dari Imam Ghazali ngono. Wal mutafaqqihu tai wong kang sinau fikih utawa wong kang ngerti agama iku mustahdifun wong kang jumenengi laha maring hadhil khisal. Justru orang-orang pencari ilmu kayak sampean-sampean ini iku padha karo lagi menantang bahaya. Menantang bahaya. Tapi wis biar ya ngaji, enggak usah ngaji ya. Imam Ghazali ngono kritiknya pedas. Tapi semua itu bukan kok demi sampean ben gak ngaji mboten. Supaya lek ngaji ben hati-hati, gak sampai salah niat. Namun niku aslinya iki. Karena memang siapapun yang sedang di dalam perjalanan mencari ilmu niku levelnya, derajatnya pasti tinggi di hadapan Allah. Tapi ancaman yo mboten gemen-gemen ngoten. Nggih, dadi ceglongane justru luwih akeh. Karo wong picek masalah ceglongan gak ketok. Timbangane wong ketok ana ceglongan wae kan bingung sampean. Ketika diliwati ana dalan maneh, diliwati ceglongan tok. Ya wis ngono kuwi lah. Wong men. Ceklongan tak terabas ae wis. Sampai tiba Yang ini gimana? Mas. Ceklongan sewu tiba. Makane wong ngaji tasawuf iki kula Imam Syafi'i lak dawuh nek ngaji tasawuf tok iku bodho. Bodho dalam arti mboten kok bodho goblok, mboten, bukan itu maksudnya. Bodho dalam arti tidak akan berkembang. Soalnya wis pasrahe gede. Atine wis didekek, Mas. Akale wis didekek. Tapi lek wong ngaji fikih tok atine atos, metune sombong. Metune riya. Mergo tidak dibarengi dengan sisi-sisi tasawuf. Awak dhewe selama ini ya muga-muga wae iso karo-karone setidaknya walaupun gak 100% ke 20% lah. Ya fikih nyantol 20%, tasawuf nyantol 20%. Ada biar terjadi keseimbangan, biar terjadi keseimbangan. Soalnya ini medeni Mas. Sampeyan nek buka hadis fadilai ilmu, mengkoyok-koyok wong duwe ilmu itu wan jelas kan. Yarfa'illahu alladziina aamanu minkum walladziina utul ilma daraja. Sekali-kali buka hadis sing ninggono kanjeng Nabi nyeritakno ancaman-ancamane wong sing duwe ilmu. Dadi cek wedi. Wong duwe ilmu sing gak gelem ngamalno ilmune iku piye? Wong duwe ilmu sing nyingitno ilmune iku piye? Jadi sekali-kali biar kita ketakutan nyekel ilmu aja duwe wedi. Ora kemelinti maksud kula. Nanti kepingin kalau ntar nanti kepingin. Ulang sekali-kali Mas. Bu kapan-kapan nek diparingi panjang umur rezeki akeh kesempatan longgar ngaji bapak kuwi kok. Ya cek wedi titik maksud lagi. Lembih. Rasane gak wedi Mas. Ya Allah. Nek lepas ngaji bab niku koyo mau sinau lho. Tuh tenan kowe tak tutup kita aku tidak tak tutup. Tengir Sadul Ibad niku satu halaman ini. Ini bahas bukan satu halaman saja, mek separuh. Iku bahas hadis bahas ancaman wong duwe ilmu tok. Ate maca salah senajan. Waduh kok ngene tok isine. Tenan tak itu. Ya Allah. Sing penting digawe rem Mas. Itu minangkani rem teko Kanjeng Nabi wong nek duwe ilmu cek mboten sembrono. Cek mboten ngawur nih bahwa ilmu itu punya tanggung jawab. Nek jadi Spiderman ya, tahu dari Spiderman tak Mas? Semakin besar kekuatan seseorang semakin besar tanggung jawab yang dipikul. Jadi Spiderman lagi bukan kolar suruh lagi bukan ini kolar film Spiderman. Semakin jomblo berarti. Spiderman akhirnya jomblo ending. Oh iya. Coba Yasir nih suwe. Tengah-tengah itu api. Ya Allah. Wa huwa utawi mutafaqih iku muta'aridun wong kang ngaru-ngaru ay mukbilun tegese wong kang madhep lil halaki maring kerusakan bisa babiha kelawan sebab hadhil khisal
Justru wong sing lagi belajar ilmu iku sedang menghadapi bahasa Imam Ghazali, kehancuran, wes ngeri ya. Tapi sekali lagi tujuan Imam Ghazali itu mboten kok supaya kita ndak belajar, mboten, tapi supaya berhati-hati ketika belajar. Cek ngati-ngati. Fangdur mongko angen-angen sapa sira. Ayu umurika utawi indine pira-pira perkara sira. Iku ahammu luwih wigati. Saiki dingen-ngen endi sing luwih penting. Atata'allamu apa to belajar sapa sira. Kaifiyatal hadri ing carane rumeksa min hadhil muhlikati saking pira-pira ikilah pira-pira barang kang rusak. Wa tashtaghilu lan ketungkul sapa sira bi islahi qalbika kelawan bagusake ati sira. Fa imaratu akhiratika lan ngerameake akhirat sira. Dingen ku dipikir dhewe dari Imam Ghazali. Nek wis ngerti kaya ngono bahayane. Ponco boyone wong duwe ilmu. Dipikir dhewe endi sing luwih penting kita mempelajari cara untuk menyelamatkan diri dari hal-hal yang merusak sing rupane penyakit-penyakit ati mau. Apa amil ahammu apa to utawi kang luwih penting iku antakhudo yen to gunem sapa sira ma'al khaidina sartane pira-pira wong kang padha gunem. Fatatul mongko sebab nubrih sapa sira minal ilmi saking ilmu ma ing barang huwa kang utawi ma iku sababu ziyadatil kibri sebabe tambahi sombong wariya ilan riya pamer wal hasadilan drengki wal ujbilan ujub hatta tahlika hingga rusak sapa sira ma'al halikina barang sartane pira-pira wong kang padha rusak. Maksud Imam Ghazali ku nyindir, Mas. Imam Ghazali ku nyindir. Sampeyan luwih penting sinau ilmu-ilmu sing sifatnya mboten pokok. Contone Yasir golek kol-kol enteng-enteng, ora gak penting kan niku. Kan gak penting. Apa luwih penting sinau sing bab ati. Sinau bab berseni ati supaya selamat. Dipikir dhewe. Iku sponsor Imam Ghazali, Pak. Karena Imam Ghazali beliau memang imam kita dalam urusan tasawuf nih. Jadi ini istilahnya ini pengetahuan saja loh bahwasanya iki loh caranya Imam Ghazali nyponsori supaya wong seneng sinau ilmu tasawuf. Terus gak terlalu ndaki babakan oke, yes, pakai secukupnya saja. Pakai secukupnya saja. Usah terlalu ndaki. Oh, nek terlalu ndaki, tua seneng debat. Nek seneng debat akhirnya golek menang tok, golek nek wis menang akhirnya sombong. Maksudnya Imam Ghazali ngoten. Pon. Walam lan ngerti sapa sira anna hadhil khisala ing sak temene iki lah pira-pira pekerti minatsalati saking perkara telu iku min ummahati khaba'ithil qulubi saking pira-pira pokoke pira-pira pekerti jembere ati riya hasud ujub ping telu niku drengki pamer berbangga diri iku merupakan pokok daripada kotoran-kotoran hati. Walhalan iku keduwene halihil khisal magrisun utawi nggon tumancep wahidun kang siji. Tiga hal itu drengki, riya, pamer niku kali ujub punya satu akar yang sama. Napa niku? Wa huwa utawi magrisun wahid iku hubbud dunya, demen dunya. Lah akarnya sama tapi tiga penyakit itu akar pokoknya sama. Apa? Kecintaan kita terhadap duniawi. Kecintaan kita terhadap perkara duniawi. Walidzalika lan krana arai mengkono-mengkono kaunu hubbid dunya mughrisan qala dawuh sapa annabiyyu Gusti Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam hubbud dunya utawi demen dunya iku ra'su kulli khati'atin pokoke saben-saben keluputan
iku ra'su kulli khati'atin pokoke saben-saben keluputan. Hubbud dunya, cinta duniawi merupakan pokok dari segala kekeliruan-kekeliruan, dari segala kesalahan-kesalahan. Tapi wa ma'ahadza lan sartane ikilah hubbud dunya ra'su kulli khati'atin, fat dunya mongko utawi dunya, bukan dunya tapi dunya, alam dunia niki iku mazra'atun, dadi pegagan, tempat bertanam, lil akhirati, kedue akhirat. Tapi meskipun barang-barang duniawi niku merupakan pokok dari segala kesalahan, tetap bagaimanapun tempat yang namanya dunia ini niki tempat kita untuk menanam kebaikan-kebaikan untuk bekal di akhirat. Jadi ono barang dunya, ono alam dunya. Alam dunya niki tempat kita untuk bercocok tanam supaya meni kena gawe sangu teng akhirat. Tapi barang dunya niki ojo dicekeli nemen. Faman mongko utawi sapa wong iku akhoda ngalap sapa man minat dunia saking dunya biqadri darurati kelawan sak kira-kirane darurah liyasta'ina drapun amri pitulung sapa man biha kelawan dunya alal akhirati ing atase akhirat. Fat dunya mongko utawi dunya iku mazra'atuhu, dadi nggon pegagane man. Barang siapa yang mengambil dunia niku secukupnya saja untuk bekal hidup di akhirat, untuk bekal hidup di akhirat sebagai investasi kita di akhirat, maka orang-orang itulah yang orang-orang yang dikatakan pandai bercocok tanam, pandai investasi, nandur untuk urusan dunia supaya kena gawe sangu ning akhirat. Tapi wamanan utawi sapa wonge iku arada ngarepake sapa man ad-dunya ing dunya, tujuane golek dunya liyatana amat rapun enak-enakan sapa man biha kelawan dunya. Fat dunya mongko utawi dunya iku mahlakatuhu, dadi nggon kerusakane man. Tapi barang siapa yang berburu dunia untuk enak-enakan tok untuk mencari kenyamanan saja, maka dunia akan menjadi tempat kehancuran baginya. Hancur yang menenang akhirat nih. Fadhi mongko utawi ikilah mazkurah iku nubdatun bagian yasiratun kang kedik min zahiri ilmi taqwa, saking zahiri ilmu taqwa. Wahya utawi hadhihi iku bidayatul hidayati, kawitani hidayah. Yang kita bahas kemarin ngerini koyok ngono itu ternyata cek kulite ilmu takwa. Cek kulite ilmu takwa. Jadi mulai bab awal sampai bab penyakit-penyakit hati ini iku kabeh ternyata masih kulite ilmu takwa. Makanya konco-konco ojo gampang-gampang lagi oleh ngiping ini, oleh isyarah ini. Misalnya lho sampean seneng poso wiridan oleh isyarah ya ndak apa-apa lah wong isyarah. Nek apik ya wis diamini apik ngoten ae. Tapi jangan kemudian terbuai. Nggih, jangan mudah terbuai. Karena disitulah kadang-kadang, ya betul kadang-kadang seringkali setan itu menjerumuskan kita. Sampean ahli riyadhah, ahli poso, duduk diimpeni. Wah, duduk seakan-akan sampean iki wis teko Mekah wis. Aku wis teko Mekah ya. Wis. Lu hati-hati, Mas. Jangan-jangan Mekah itu kandang wedhus, bener. Ya artinya sing hati-hati. Karena apa? Ternyata yang kita bahas koyok ngono ngerine iku cek kulite masih zahiru ilmi taqwa, belum ke dalam. Oke.
Dewe akeh wong niku keblowo. Mergo nun sewu, mergo gak alim, Mas. Mergo gak alim. Wong mlaku suluk ilallah. Tapi mboten alim, mboten dibarengi karo ilmu. Niku kejlowoke biasane nang mriku. Soalnya dia gak ngerti tentang urusan ilmu-ilmu hati. Banyak yang seperti itu. Banyak. Bahkan sekelas beliau Syekh Abdul Qadir Al-Jilani. Teng manakib niku nek bab akhir sampeyan delok. Di manakib bab akhir. Panjen Syekh Abdul Qadir dalam proses perjalanannya iku sempat ditekani awan muruk putih ngono. Terus metu suarane. Suara tanpa rupa, tutut jan. Suara tenanan iki, tapi gak ana rupane. Ya Abdul Qadir, abahtu lakal muharramat. Wis, hi Abdul Qadir, pangkatmu wis dhuwur. Mulai saiki sampean wis bebas ngelakoni keharuman. Lu cara sing kena ngono kuwi rijal kelas ya. Wah, iki langsung budal. Bebas parkir. Bebas. Nggih mboten lah. Nggih. Lho nggih. Ayo. Wak hoe ae rijal mari. Ajur. Berhubung niki Syekh Abdul Qadir sing beliau itu juga alim fikih. Artinya keilmuan syariat Syekh Abdul Qadir niku nggih wis nglentek. Maka dia bisa mengenali bahwa sing ngomong kuwi jelas setan. Nyamar mendo-mendo tadi pangeran. Kenapa? Karena tidak mungkin Gusti Allah niku menghalalkan apa yang sudah haramkan selama masih di dunia. Peraturan yang sudah dibuat oleh Gusti Allah niku tidak akan berubah. Haram ya tetap haram, Mas. Lah nek pas darurat iku piye mangan babi, mangan asu pas gak ono sing dipangan belas panjen. Itu ibahah, bukan merubah status haram menjadi halal, boten, tapi memperbolehkan sekedarnya saja. Karena memang tidak ada yang dimakan. Bukan merubah haram menjadi halal, boten. Makanya penting, disinilah pentingnya kita itu punya dua ilmu lah, Mas, di pengertian tentang syariat. Katanya mlebu ning thariqat, kami kudu duwe ilmu nih. Pentingnya di situ. Mergo lek mboten ada ilmu niku wis gampang keblowok. Saya yakin itu. Kait oleh isyarah titik wis. Wah. Koyo wis pangkate ngalang-alai wali sing dhuwur dhewe. Ayo menene dukun. Ayo menene dukun. Mbak piro, Mbak? Langsung terima pasien. Ya Allah ya Karim. Fa'in tawa'atka fa'in jarrobta mongko lamun nyoba sapa sira biha kelawan bidayatul hidayah nafsaka ing awak sira wa tawa'at kalan manut apa nafsu ing sira alaiha ing atase bidayatul hidayah fa'alika mongko netepono sapa sira bi kitab Ihya'i Ulumuddin kelawan kitab Ihya Ulumuddin li ta'rifat rapun ngerti sapa sira kaifiyatul wusuli ing carane tumeka ila batini taqwa maring batini taqwa. Sing belok baju putih. Total. Halo, Assalamualaikum. Nggih. Ampun. Nggih. Nggih. Ya Allah. Waalaikumsalam. Maksud apa ya Allah?
Bon, ini terakhir. Imam Ghazali lek kepengin menyelam lebih jauh tentang batinnya ilmu takwa. Iki lagi dohir tok Mas. Maka disarankan untuk sinau kitab Ihya Ulumuddin. Nggih. Ya, Disarankan. kita gede Mas. Kita Tapi gede. patang jilid Mas. Mini-mini per jilid. Ya, setidaknya gini loh Mas. Setidaknya walaupun kita itu belum sampai ke batinnya ilmu takwa, kaduan lah. Yo sing dohire iki sik yang kita lakukan mulai kita membahas bab awal tentang bersuci, mulai nek delok bab awal kan kita ngituru, kita awak dhewe ngituru kudu lapo, noto kegiatan kesehariane ditoto. Jangan sampai 1 hari 24 jam nih kita ndak punya rutinitas istiqomah. Ojo sampai kudu duwe Mas. Senaosa iku mung maca Quran. Syukur-syukur sampean duwe wiritan sing ajeg. Ora kudu akeh, Mas. Ora kudu akeh. Titik ning ajeg. Timbangane wong akeh tapi mek sepisan. Mergo gak sampean lakoni. Aku maca ayat kursi 300.000. Tes dina tok. Marono gak blas. Mboten sing apik sedina ping 3 ping 6 misale ngono. Tapi pendino ditoto terus Quran misalnya mari maghrib niki mesti istiqomah ora kudu sak juz mboten sak lembar atau setengah lembar sak mampune tapi istiqomah duwe kita punya yang seperti itu ditoto tenan nggih terus nek salat iki salate aja sampai konten ngoten mawon walaupun toh gak iso tepat waktu di awal waktu nih karena sampean kan kerja niku yo ono nopo nggih peraturane kan nek misale sing pabrik kaya Mas Yasin kan ono peraturane engko sampean istirahat setengah loro wayah adzan turu mau maksa arep salat karo mandormu disenani mandore mbok senani balik karo ngono wah aku iki sembayang wis tak goblokno ora mandore sampean tak goblokno artinya selama tidak sampai mengeluarkan sholat dari waktunya karena sampean itu di instansi yang ada peraturan ini pun manut mawon pokoknya njogo aja nganti boten sholat pun dari sekian sing dibahas kalau wingi niku senaosa mungkin kula nggih suudone mawon awak dhewe gak kira iso nglakoni kabeh sian. Tapi sekali lagi jangan ditinggalkan semua. Pilih nama, sampean pilih di sing kira-kira sing dibahas wingi niku mampu kita lakukan. Pokoknya saya tapi yakin Mas, ketika kita punya kemauan untuk noto kegiatan-kegiatan itu, engko ono hasilnya. Saya yakin pasti ada asarnya, ada efek positifnya. Pasti nih. Meskipun tidak kontan. Bayaran yang katanya sak wulan kok namanya. Ngene katanya jaluk kontan. Bayaran yang katanya sak wulan. Artinya tetap kita lakukan itu. Kok mesti ono bayaran nih Mas, tenang mawon. Sembahyang, belajar mulai meresapi. Mulai orang meresapi le. Nek meresapi ku meresusuni sapi Mas. Iki maksudnya menghayati setiap takbir, ruku dihayati. Lek gak iso minimal konsentrasi. Aku lagi takbir di rakaat pertama. Aku lagi ruku di rakaat pertama. Aku lagi di rakaat kedua. Iki sadar terus sampai berakhirnya semua rakaat. Minimal itu lo angel Mas. Biasanya Allahu Akbar tujuh assalamualaikum kok wis salam iki rakaate nanti kabeh sing akeh lak ngono lah setidaknya konsentrasi walaupun kita masih belum mampu menghayati maknanya karena yo nek menghayati maknane sampean kudu sinau maknane sitok-sitok neng
Ya pelan-pelan lah, mana yang mampu kita lakukan dulu, pelan-pelan. Boten geratakan. Aku gak sok blas gak sembayang wis. Iku malah keliru. Padha karo sampean ana sego ngarepmu. Wah, aku tingising aku, kata pangane wis. Wong dipangan kok wis dikepesing. Aja-aja, boten ngoten. Jadi diukur dhewe awake dengan kegiatannya masing-masing. Kula mbek sampean kegiatannya kan tidak sama. Kula Mas Adi, Mas Rosid beda. Pekerjaannya berbeda, luang waktunya juga berbeda. Kita ukur kadar kemampuan kita masing-masing. Kok ditoto dhewe-dhewe. Nanti ketika ada kendala-kendala, ayo sharing. Ayo sharing. Ketika dalam perjalanan ngelampai ini ono kendala, kita sharing tidak masalah, dibawa ke forum ngaji ini. Ojo dibawa ning warung kopi lagi. Sharingnya kita di sini, bukan di luar. Seneng jopo yang ngopi ae wis gak usah bahas sing aneh-aneh. Ngoten mawon. Pun sakmenten yen wallahu a'lam bishawab. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin.